Om, jarene HP iki lurus rono ke. Tapi kok diportal yo? Kowe iki ana wae. HP-mu ki pinter. Neng ora tau mangan jangan goril lompong. Dadi ra ngerti portal. Lah terus lewat ngendi om iki? Saiki kowe iki manut aku rasah ndelok HP-mu wae. Loh, iki godhonge tugel ngiwa sak iki awake mlaku ngiwa. Loh, iki batange menggok kanan, awake mlaku kanan. Loh, iki lho Dek kafene, iki kafene kowe ket mau nge-map terus ora tekan-tekan. Bisa ya? Maps kalah kamu dong.